Edian. Pedro kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem iki. Lah anggere ngene iki. Ndara? Ndara, apa? Wah. Mutiar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngono sandangane sapa? Hah? Kowe sing nyandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Bagong to. Pakde, heeh. Lu ngopo? Ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah saja kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kaya Gong. Ora le nyolong. Wus. Kaya sing apik nek apa padhemu ku ndang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan po kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapi wae gelem po kowe? Gelem. PN ku nek bali gawanen. Tenan? Heeh, matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo wak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Oh. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa, nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Nah, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampungke lek arep duwe gawe bangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe apa Togok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plene ngendhok. Oh, iya. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan.
Basa Indonesia ora. Ana kowe tulungi apa? Gong. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manik Maya. Nah terus aku ra iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono e. Ku nek mentro terus nyatet cangkemmu tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris cangkemmu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku, heeh. Terus kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarmu. Engko tak nek daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Iya. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Ah ora, bagus malah kecendelan rondo pirang-pirang rekoso ling ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo tak dadekke. Wah, kok ancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki, Mang? Tak klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok beda iki nek wong nekat tenan nulungi, neng nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembadan panjang kamule. Tan samar pamoring sukma sinupmaya winayu ing asepi mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya mila sak ciptane dadi sak redyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah, dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kaya tambah dawa dhewe ya iki, Gek. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, gleleng. Ayo
Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Mangkrek. Tangane tumpangke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ra wonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngesese. Aku kaya ban gembos. Madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampete iki pisan. Suara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Ngene nggo tak ada itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karo mane gedhe ngedas-daske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, ora tak ganggu. Kok saya cilik ngembose? Kok saya sithik? Wong yo wis saya sithik. Maune ngono entek ya ngono. Wah. Jlimer, jliteng kakangku. Kok koyone kurang gedhe, Gong. Tok sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jliteng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Nampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak klumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk ngampet Kok. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Wargu ngopo to ya? Pangestono kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane, kok ora dipasangi lip. Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Haji-haji ora bakal mandi. Ngono iku haji-haji ampuh. Bathara Guru. Wah. Dan angel. Iki aku nang njaluk ganti piye kok?
Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, iki rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso niwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku senane ora positif gonta-ganti. Wis gak gawe aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam. Wis malik toge. Wis lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Toga pripun Ndara? Nah, lingguh ngisor toga. Aku bendaramu. Walah gawe aku yo ngrekasake. Ora sangger sula tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka toga. Nggih, pun gek minggat teng kayangan adi kula Semar dislametke. Ya toga. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae. Mbok lunga. Lakajen ket mau mik. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan toga. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula donga-dongake kasembatan penjangkane. Iya toga minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Kadang Guru wiwit saka jagat budal marang kayiwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manik Maya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gedeng keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pringapus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembatan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Mula
sing sak traju, sing sak bobot. Nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen tata anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pratangga Jiwa lan Dipa Nirmala, aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen urip ning jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamanik, ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten gadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamanik, tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing Kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman, nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayiwangan. Kakang, kuwi tenan apa piye? Lair batos, monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manikmaya. Mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur yen ngono dewa ngelingake marang kowe Manikmaya. Syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng, ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing Kayiwangan, menawi Bagong namung betahaken setunggal Plempertangga Jiwa lan setunggal Jambu Dipa Nirmala, kula kinten boten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing Kayiwangan. Kakang, atiku seneng Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe wewatekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manikmaya. Kenceng warudayang pak pong syukur di. Menawi jenengan dika tumuli enget dhateng Purwadasina, kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan. Mila tumunten boten siyos dipun tindakaken, malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karangku kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten Kakang. Syukur. Tentreming para dewa, mahanane ayeming para kawula, rukuning para titah ing mapan wonten ing Martyapada di kasinggihan mekaten Kakang Rada. Mila ingkang saking menika Kakang, sakmangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi Plempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, nanging klebet Kakang Semar Nala Gareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun Kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nala Gareng dalem Pak. Petra pripun Pak? Arep diparingi Plempertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarine piyai pinter sapa sing dharep Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala iki bakal kena lara luputing pati. Awak dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dongkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrono Petra Plempertangga Jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli.
Oh ngoten kali pelem anu apa jenenge iki aromanis. Wah, legi pertaka jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertaka jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, pelem pertaka jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah. Legi pelem pertaka jiwa. Kali pelem oh dusipi to rek ora ya wis biyen mangkel aku wawe oh urung tau ngrasake koyo wawe nah ingatan badhe kula aturaken Kakang iya nek kowe ikhlas ya tak tampani tak pangane kanthi lega-legawane atiku Manikmaya miat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnaming gekono dasare mangsa katiga Indra ulun jaluk plemertangga jiya jambu dipa nirmala ing ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan mrene Indra niki wis taken dawuh paduka Hyang Adi Pukulung lang-lang ing triya mangungkong kanduan rimang leleno tanpa kanin Smarekaten prayitna semuri reseka bali titiyani kandayani trisanya purnama sasi ing menika Kakang sawetawis plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala monggo kula aturi karahapi Kakang Semar iya matur nuwun nala gareng iki lho wis di manggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan empuk rasane. Nyenengke. Ha iya. Umur ditokon mak embel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya tata laruta saking Kuda Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring Tuwin ki Lurah Petruk samyang rahabi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan ingkang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wus maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Dupi den dahar dening para kawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara datane nget Purwadasina kagiat kadra kasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau
Wah, tos putih tadi. Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedayipun sampun emut Purwadasina. Nanging sareng pun pertangga jiwa jambu dipun ora dipun dhahar dening Semar, Nalagareng lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadasina. Waduh nuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun apus krama kaliyan ingkang Raka piyambak. Inggih meya Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang ngakarya jagat dhateng tumindak paduka Adi Prami Bathara menika ingkang badhe tanggal sinten to Bidi? Kakang Nrada, prawi niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangga kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Ah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka Budi Candala. Alah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Nrada menika perkawis kula. Kakang Nrada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Nrada. Indra kula nuntun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kawasa ora eling, bandanen tangane, kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Kok giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, pancen angel dikandhani kok. Lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Ah, wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selo mateng kok didodok iki lho. Walah. Pukulun. Kula ingkang abdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun. Nalikane raen dalu wong agung mangsanya mati sirap
Iki apa iki? Lho, ora ana apa-apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brodo. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha iki lah kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna padha kanthi raja sapraptanira nggih Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabik tinebena ngilodune dumawaing tawang-tawang pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi pukulun. Ya Janaka ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka kula cancang pucaking remi weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Ya Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka padha raja saprapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana nggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing kayiwangan Pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang kayiwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing kayiwangan? Kenging amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. 26 wonten lebeting pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajae kaya udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sapenake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaken dhateng kekedebat dipun. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun alindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka.
Mulat Mara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepeng tingkahing mungsuh boten nginten babar pisan menawi paduka pukulun kados mekaten lampanipun Janaka kuwalik raine nang kene ora raine nang kono wah dume rambute dawa digebeske pukulun menawi ditira mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Saronsari Budana Nangunun Juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama kula mboten narimakaken pukulun kula mboten trima menawi paduka pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna wonten dawuh yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun mboten ateges kula badhe wantun kalian panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman mingguk saking dedalan kula mboten narimakaken. Bener Janaka nek tok wane niku sak pinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Ulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula mboten ijri kaliyan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak menika badhe wonten pundi pukulun widodari ki nek yaene do kepuyuh lilanono kula nderek ora kena kok melu arep ngopo pukulun sampun dangu kula mboten semerep sampun wonten 3 wulan menika pukulun saben dalu mboten sapa wonten ing griya pukulun Kakang Trata punapi lah kok aneh guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula pukulun Arjuna kula wonten paring adhawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita monggo kula trinamakaken pukulun Kakang Trata menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kanika Putra pripun Cis Trisula mboten tumama Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten wah lah kok elok bocah iki lha kok dadi kaya ngono kekuatane pukulun panjenengan ndawahaken menapa menika namanipun Cis Trisula kula mboten kraos pukulun kula banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun pukulun kula mboten nrimakaken paduka pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula apa kowe ora kaya
Kulon Bathara Narada. Panjenengan kula katutake. Kose. Kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Bu Kulun. Kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Ya ora dadi apa. Bu Kulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa Nirmala, pelemper tangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Bu Kulun. Coba, kowe nyuwara aja gede-gede, ning kaya swara biasane. Bu Kulun ngono. Bu Kulun. Nah, candak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo kowe dadi kesandangane rene sing akon sapa? Ora nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali pukulan Bathara Guru kula kelangan bapak kali kakang kula, kanca kula sapa? Sing nyandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber. Anu. Togok. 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 Ngapura ya, ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Anu ya, anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning kepungulun bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candra Dimuka ana. Tulungono dibondo karo Pungulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semau. Terus Ndara kula Ndara Janaka Den, sampeyan kok nyusul mriki? Nggih, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal anu aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih Ndara nala gareng dalem Den kaya dibondo. Nggih kaya kirik. Wes Petro kowe ya dibondo. Nggih Ndara padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar nala garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis isa ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya, garing. Tiba padha-padha. Matur nuwun Gus. Iya, Petro tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku Kakang. Oh,
Kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to Gareng. Sik. Lah periksane. Ndara dalem anu opo Gareng. Waduh Ndara Jana. Malam Kemis digeret Larasati. Malam Jemuah digeret Manuhara. Malam Setu digeret Sembodra. Malam Minggu digeret karo si Dresana lho. Nggih. Minggu sore suntik. Truk sambat truk kaya bedhek-bedhekan aku ngerti wae ya. Mbok tak rasa ngono rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian. Pedro kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem iki. Ya anggere iki. Ndara? Apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngusah ndangane sapa? Hah? Kowe sing ngandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Gareng kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados kuwi. Ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ora iso mikir, ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana liya kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek. Wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mengko aku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang, ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe, mesti ora bakal tumomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono, Bagong. Jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Sapa Janaka. Wah, ketok wis walus slip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Trada kula dherekaken kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Trada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo.